Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel program Sego Pemalu pemirsa. Gedangi suloh guys. Bahasane wong kene iki mateng. Mateng wae enak guys. Tak panen iki pemirsa. Ndi ya pemirsa? Tak dono pemirsa. Guys. Mateng pemirsa. Nek tak panen dipangan codot engko pemirsa. Kuningnya rata guys. Kuning pemirsa. Nah, tak jupuk ya guys. Panen guys, ya Allah, panen pemirsa. Kita pukul guys. Ini pertama ini pemirsa. Daging nek kesuwen dintekno codot. Mari ke gandul logo. Kita beresin dulu pemirsa. Kita beresin dulu.
Rasane sik pemirsa. Wow, soane. Lah, aku kan seorang masak arep tak teteli dhisik guys, karepku ki ngono. Kan mang bakule sego ki gak dodol. Lah aku engko tak langsung masak ngono. Dadi aku tak iya apa? Ibu tak ngonten sik. Ibu nang kene. Wis diem. Oh. Jadi saurunge masak aku mau tak totoni dhisik iki. Marai iki wis suwe ra dijupuk bakule gedang. Soale mungkin aku rati pemirsa. Apa nek tahun baru iki gedange murah ra karuan, apa nek gedang ayu iki bingung pemirsa. Ngedole. Pasaran iki rada angel. Soale iki gedang iki ada pisang ini ada isine, guys. Jadi gampang tak sisik tak terne nang merah ae. Ben biasane nek bakul nang pasar merah iki sik gelem nampa nek kene iki nek gedang sing ana isine arep gelem guys kecuali dipangan dhewe. Tur bakul sing biasa tuku iki suwe gak tau golek gedang. Rencana tak terno merah pemirsa, tapi tak isik menes bar kabeh gaweanku mbok sesuk mbok engko mbok apan ya mbek sekalian ben mateng alami. Nek iki mah dipangan codot guys. Dipangan codot guys. Oh, akhirnya di sore lah Roy iki pas arep aku mau wudu salat maghrib kan masih remeng-remeng lho pemirsa. Wis arep gelap. Duh. Kok kuning? Lah, kok surup kok tegor-tegor ya wis nanti pagi ae lah iki mangko arep golek sarapan delala bakule tutup arep dolan gone dulure. Ya wis sesuk mrupus arep masak dan tak beresin aku tak ndak masak. Masake apa ya wis kuwi. Anu ae ya pemirsa ya. Wis wae arite wis bengkong kabeh. Ayo mbok mesam ngene iki. Rentan rusuh. Tak cengkeane pemirsa. Nek gowo iki genane dicengkei pemirsa. Basa Indonesia sak cengkeh ya pompo. Satu sisir ya. Pisang satu sisir. Ngisir pisang ki ora gampang. Lho niki satu sisir berarti sini piro guys biasa. Jiro lupat monem 12 bisa. Oke, codote wis merajalela. Lah sing kangelan ngicer menungsone nek ora dicupuk menakno codot ya ora apa-apa. 1-2 kali tapi nek satu tundun iki yo ora sportif ae. Yang kayak iki yo angel pemirsa. Nek nganu sithik rada disithik yo gak payu. Biasane kan adole nek pasar iku cengkean pemirsa. Yo dinggo sarang burung buatan. Paling burungnya wis gede. Gak cengkean sik tenane merah. Nek kate tenane merah, nek misal gak payu iki yo ben dipangan mae sak keluarga, guys. Aku yo cuma berdua tok ambek Juju iki apa yo ngentekno satu tandan. Walah wetenge sep-sepen nek bahasane wong kene. Nek aku ngono pemirsa, panen gedang tak teno mae. Aku iki gedange blenger yo, sono. Satu tundun iki mak wong loro kok kemaruk men dadi wong ya ora, guys. Nek mae kan keluargane banyak, guys. Engko iso dibagi-bagi karo dulur liyane, ya gunane berbagi ngono kuwi. Aku ki berbagi sak duweku sing tak duweni wong-wong ki yo gak selamane duwe duit terus duwe barang terus. Nek keluarga orang tuaku koyo mertuaku wong iki pengertian pemirsa. Penting awake dhewe iki rukun, guys. Akeh-akeh nek gak rukun ya padha ae. Oh.
Ki mulai iki lho sing dipangan codot. Engko tak dono misale pemisah codot. Bedane kelelawar dan kalong apa ya, guys? Pokoknya codot itu yang mirip kelelawar tapi dia makannya buah, guys. Ini juga ono bajing kok pemirsa esok do gelantungan. Tak jangke isik pemirsa. Terus tak lapi. Niki wis mute akeh, guys. Pak yo pelan-pelan dina colong untune loro iki wis jarang dolan. Udah jadi pupuk kompos. Oh, berapa cengkeh itu pemirsa? Memang laku ndi? Aduh. 1, 2, 3, 4, 5 sing kunteten. Gak tunggak. Sing apik ya piro, sing elek ya siji, guys. Tak ada di tas. Temen. Dilapis, guys. Lapor sing ijer ya pemirsa, ngawar sing ijer iki pake. Terus tak openi aku. Tak resi iklarase nek gak ada hujan tak sirami. Ngono guys. Usah tinggal di Mas Santo, tanggung jawabnya Mas Santo. Ya nek panen yang dibagi. Oh barang gedang guys. Nah aku ana sing tak duwe iki gak pernah lali karo dhuwur guys yo. Nek pas ana sing tak duweni, nang jenenge wong yo gak selamain duwe terus. Awake dhewe iki belajar menjadi orang yang bisa memahami orang lain. Cuma sekedar ngonten tok. Wale. Kita tak lapisi pemirsa. Sampai sini kena kotoran hewan apa. Kita tuh masak guys, jadi kita tak jupuk. Terus kecolongan 1 buah pisang. Ini pisangnya soalnya ini ono isine misal. Kayak mirip pisang kluthuk. Jadi nek dijual di pasar ini, aduh, jarang bagus sing gelem. Soalnya kan mangannya ribet, kecuali gedang raja, gedang susu ya. Kuwi biasanya nek dienggo suguhan orang-orang mantenan, kuwi kus suguhan wajib. Apa meneh nek ketemu nganten yo masih pada bujang, kuwi kan pohonnya juga dienggo simbol nek ketemu nganten to, guys. Filosofinya seperti itu. Aku pernikahanku yang dulu ya sama mantan suami kan ibuku wong aku ya ibaratnya perawan juga entuk Joko ya, perawan dan bujang ya guys ya. Ya gedangnya aku gedang rojo sepasang, ya ketemu nganten biyen aku isih perawan guys. Ketemu Mas Santo iki wis single parent ceritanya. Nek ditakoki duluan mana sama Mbak Deni ya nek tergantung pemirsa nek posisinya aku kenal Mas Santo soal nikahnya tetap dhisik aku nek karo mantan bojoku. Nek karo posisi ambek Mas Santo ya dhisik Mbak Deni atuh. Yes, lho, getah iki pernah bojoku kena pemirsa. Wah, gak ilang. Getah pisan wis. Iki ben kene sik engko tak toto nang tas. Sing codot tak ambile guys yo. Oh. Codot guys. Ya no isine Mas. Wes pemirsa tak tutup dulu ya gimana? Panen pisang aku mau masak sih, jadi kita panen dulu. Bismillah, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya jangan lali like, comment, subscribe keluarga Mas Problem. Kata-kata hari ini tetap semangat apapun itu ujianmu, karena setiap orang punya ujian masing-masing. Kita harus berjuang pada ujian kita masing-masing. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.